Mana nih kisah? Bongkar rasa? Wah, ini pemancingnya bas. Iya, mancing mau rong jam ya untuk wakilnya. Nah, jelasnya loh. Hasil mancing cuma 2 jam bos. Selek biasanya mau apa lah? Payus. Tarpon. Tarpon, iya. Iwak tarpon kari iwak mujair bos. Ini dua ya. Di sana nih. Mancing ajaran malah panen ini piye ya, cah? Lokasi ini gak pernah di diparani meneh ya. Ini wakil meneh piye bos diagendakan. Jam setengah ya kok, jam kurang. Yang jelek itu nggak saja. 2 jam lagi. Wah enakan wakan yang kono ya je. Tarpon, tarpon paling galak loh. Maksudnya galak. Mangane ya? Iya. Bukan tera? Gak mas, malah nganu. Ilun ilun. Dul dice kok. Nek beneran kan. Mari ilun. Mari cacing panem kok. Nek urang urip wae lah. Terus lagi digeret sithik no. Budhe dul dul. Iki budhe aku kaget to. Lek kira benteng. Benteng iki dhek iki opo? Oga aku wis ditomo kat kayak mulut dia ngomong selak. Eh sing ngerti kayak. Tarpon. Iki dhek iki opo? Selak. Sing keren go aja selek tarpon lho. Cukile lah ana. Oke. Ngetok. Dunge tok cukile. Kayane urang urip sesek sa. Esuk ke sekolah. Nih, mangkat nih sesuk. Kok ngene iki? Urang urip. Karo banteng iki ne lah gedhe yo, Mas. Heeh, mboy ku aku beda nek banteng cilik iki ompo. Orang ngerti ya wedi dicolon nek dari wak tarpon. Nek payo sih lu wedi meneh ngene. Wong ae kembu ae. Kembu wae tarpon iki. Nanti ke atas. Kembu pemain bola. Sapa? Lu ana seri berang. Tak jagongan kowe. Bagi hasil longgi lo bos tetap di channel apa? Double hook 20 aduh harum ya. Ini sa lor, itu lho lor kancangnya mancing lor dapur aku pengen lor orang narik aja gak kena gak kena.